Pas. Pas libur kan. Olahraga-olahraan. Awak pas panas. Mau ikut berdoa. Aku ame dicaplo Om Wawan. Loh, Om Wawan apa? Oh, tadi barengan kan? Om Warina. Berarti dia kesurupan, Om Wawan. Iya. Barengane wapi. Kowe gak sadar. Gak, tapi ana bapak nganten. Sing dadi nganten sapa? Mbah. Iku ana Bagong barang kok iki. Ya wedi. Gak. Ana ketek putah kok. Ketek putah. Acara apa iku? Ara-araan. Karnaval. Nek ndi? Nek gune ndur payung. Alon-alon. Kowe gak delok? Duh, delok ah. Kowe gak ndi? Boten. Napa? Wedi. Aku gak wedi kok. Napa gak wedi? Ya gak wedi. Wedene lho. Oh, nek dicaplok. Gak dicaplok. Wawan tok kok dicaplok. Kan kesurupan. Surupan kok gak anu gak dicaplok. Deni. Sedih. Jenengmu sapa lek kok? Aisyah. Anu lagune kok? Lagu. Lagune piye? Lali lah. Lali ya. 1 2 3. Allahualazim. 1 2 3. Kowe ora kancung sekolah. Sapa? Desya. Bunga. Rifa. Ahlan. Kinsel. Terus? Reza. Langsung. Akbar. Terus? Langsung. Luna. Zahra. Langsung. Kaisa lagune piye Kaisa dik mulu? Aisyah. Heeh, Aisyah. Aisyah. Iya, Aisyah lagune piye? Astagfirullah, iki nek nek kanca kusikku. Iku nyanyi se 1 2 3. Aga. Iya, wah, iki nek nek kanca. Aisyah, Aisyah, Aisyah. Ya. Aisyah, rumah iki cinta teman lari. Dan terus titik A. Ya Allah, sami-sami Rasulullah.